Monggo, Bayu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyub rukun. Guyub rukun. Ramanaj. Amin. Barongan Setio ing Seti. Sungguh cintan rayang teguh orang apa orang apa. Para bapak ibu sedaya palonan kabeh kejarana. Gangsal pun tangkep ing patoman badhe tutup. Jarane iki jam 5 sampun tutup. Yang Semar Petro macam setan kentaya Sabun Seho Orto Seto Bocah matur panduun sangat Bapak Lurah saat jajar ini pun mungkin-mungkin Pak Lurah Lurah Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula yang mriki namung pimpinan pun Bayati soho Mas Landung Kabupdoh ini Mas Teguh Bapak Sunarto pindu kaya pimpinan mboten onengang jaran barongan ingkang aneh-aneh isa yang balik ing asaling banyu bali banyu asal gendeng bali gendeng asaling lemah bali lemah asaling taruh bali taruh sugu ingkang sagai pospo tarno kundur onengang pamit punjo onong kowe kabeh singo barong mergo kanggo debok kanggo kang dadira ajri ingkang wayang wayang dina iki iso dadi kabukti Ramanaji Joyo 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 Sita Bolu Iselwe Hega Muti Ayo Bali Tunggu Gracias.